Suwantoro. Elida, dalam Mas Tejo. Kenapa kenapa nek Mas Tejo metu ki mesti nyuwun tepuk tangan? Lah pripun Mas? Karena ada pepatah Jawa mengatakan pantune wong Jawa ana tembunge. Napa menika? Sego kopat nggo sarapan. Yen pancen awak sehat mesti tepuk tangan. Lah sedaya sehat nggih penonton? Matur nuwun lho. Jenengan-jenengan ki punya kesibukan tendalem, gaweane yo akeh. Yo ngopeni bojo, yo ngrumat putra, terus yo kesibukan arisan, terus gaweane wonten saben yo kathah malah keporo yo sempat ngerasani tanggane. Lah Andek Puno yang menyempatkan rawuh di ADTV mersani acara Jingleng Mono Suko tepuk tangan. Ya ampun. Pokoknya mugi-mugi kesayan panjenengan sedoyo Gusti Allah ingkang balas langkung kathah. Allahumma amin. Malah keporo wonten info saking Mbak Anum Rais. Pripun Mas? Iki penonton nih, pemirsa sing sebelah mriki yang kuning-kuning agak ijo. Lemon menikah. Ayu-ayu banget ketok sumringah. Menikah saking Aisyah Gunung Kidul. Tepatipun pengajian Aisyah Sambirejo Semanu Gunung Kidul. Matur nuwun. Pertanyaannya, sekeng dalam jam pinten yu? Niki terus sing jam 5 pinten nggih. Lemu adus jam piro yu? Ana agi usah madem mesti adus gur klomotan mesti. Lak nggih mboten to ya jenengan. Mbak Anum, salam sehat Mbakku cantik, matur nuwun. Terus ugi menika ingkang kerudung biru-biru muda menika informasi saking Mbak Anum. Nggih. Menika kanca-kanca tuwi keluarga besar pengajian Jumat Paing saking Beranjang. Om Brajan Minggir Sleman, matur nuwun. Oh keren-keren sedoyo. Inilah wujud nyata. Seni itu bisa menyatukan menjadi saudara. Sing atase saking Gunung Kidul, saking Sleman, tapi dikanti Mbak Anum iso nyawiji. Kamongko. Pripun. Apa-apa kuwi nek wis nyawiji bakal insya Allah becik. Leres Mas. Kaya penabuh ki ana gender, ana slentem, ana bonang, ana saron, ana kendang, ana gong, ana gambang lan liya-liyane. Nek muni dhewe-dhewe rapi. Boten. Tapi nek wis muni bareng ketok kompake nglaras ning penggalih lan ati sekeca. Nggih mboten? Nggih, dong. Nggih, Mas. Ya ampun. Ben karo kenal dulur-dulur, Nduk. Leres cocok kula nggih. Nah, seneng. Saiki mohon maaf ya. Dandananmu ki wis sangsaya alus. Mekerian to jenengan pengen apa pengen kok yo jatahe dhewe-dhewe lho. Lah pripun le dandan wis saya apik saya alus gur coba nak coba madep iki ketoke sing sebelah kene iki anu sing sebelah kene iki ketoke hairspray-ne kurang akeh anu ben rada kaku lho rambute tapi asik Bu. Mersani acara Jingleng Mono Suko Menika Asik karena apa? Tim produksi kita dari mulai kameramen, dari mulai PD, switcher sampai konco-konco pradonggo sinden menika masih muda-muda semuanya dan kreatif semuanya. Tepuk tangan buat ADTV. Matur nuwun nggih konco-konco semuanya nggih. Sehat waras untuk kita. Karena semua kompak, aku pengen ngatur ke tembang. Spesial kagem ibu-ibu kula sedaya. Insya Allah le silaturahmi mriki menika ya bungah atine, ya ora lali kanggo akhirate, sembahyange ora lali, ndongake dulur keluarga ora lali, insya Allah barokah widini widini wa ikra Allahumma. Amin. Lagune iki wae sapa? Pas niku. Sepaku sik pas ramu sik, Nduk. Derek. Engkang bak
Ken menika kakung rumiyin apa? Seko sedirahmu ben Pak Jiono ro Pak Nana marem nggih mboten napa-napa. Sopo ngerti beliau sesuk tambah sukses sawadhe timbal yang daleme nggih Pak nggih. Amin nggih Pak Nana. Nggih matur nuwun Pak Jiono Pak Nana sehat semuanya. Monggo kanca-kanca, yuk seko sedirahmu nduk. Wong yen lagi gandrung ra peduli mledhos e gunung. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Senadyan lagi bokek direwangi nretek-nretek jarene wis sodo apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat ora peduli dunyo kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora peduli lagi inflasi. Najan ra duwe duwit dik direwangi kredit-kredit. Jarene wis jodho apa-apa duweke wong loro. Takon irung bangir weke sapa dik? Irung bangir ya duweke. Lambe tipis weke sapa dik? Lambe tipis ya duwekmu mas. Janggut nyatis weke sapa dik? Janggut nyatis ya duwekmu. Gulu iki weke sapa dik? Gulu kuwi ya duwekmu. Iki piye dik weke sapa dik? Mestine ana sing duwe. Piye dik weke sapa dik? Mestine ana sing duwe. Iki piye dik weke sapa dik? Mestine ana sing duwe. Iki piye aku tambah mumet dik? Mestine ana sing duwe. Iki Pak anu Pak Jiono, Pak Jiono nggih. Pak Jiono iki ngrasani kok yo ketoke serasi banget to bocah kuwi lho. Klambine yo padha. Jan setel yo Mas serasi banget iki piye to Mas? Pokoke ibarate yen awake dhewe iki tanduran, nek kowe iki dadi kembang ya aku dadi pote. Dadi pote. Dadi diwadahi terus. Oh iya iya. Terus Mas upama meneh. Sampun kowe iki nek aku iki dadi dhuwit, kowe dadi dompete. Oh iya. Duit kuwi diwadahke dompet. Oh iya Mas. Nek saumpama aku ki dadi tumo, kowe dadi sirahe. Kaya terus tumo lho. Lho kan iso ngremeti terus menyatu terus ngono lho. Ibarate kowe ki dadi apa ya istilahnya dadi kembang. Aku dadi raboke. Lho kok aku dadi telak ya? Maksudnya pupuk. Iya iya. Gitu dadi. Tapi nyuburke to Mas. Iya, ibarat katane pokoke awake dhewe iki pas duluran serasi seimbang dan selaras. Gojekan yo bareng, latihan nyanyi yo bareng. Sing jenenge kekancan wiwite kanca so dadi sedulur. Leres ya sanget Mas Tejo. Nah, mulane ngene kowe yo duwe gawean, aku yo duwe gawean. Tanggung jawabe ditata diatur, nek kesuwen ndak ora becik, kowe nyambut gawe-gaweanmu aku yo tak ngerampungke gaweanku. Sehat-sehat untuk penonton semuanya. Terima kasih. Nggih, Mas Tejo. Ayo. Niku bingung. Ajeng guyu ning kok ati kula sedih. Sugeng pepanggihan, Bu. Sugeng pepanggihan nggih, Pak. Kula niku seneng ketemu kanca-kanca ngeten niki. Ning ati kula niku nangis mergo katresnan kula niku mboten kentekan pulsa. Niki lho, Pak, statuse katresnan kula niku berduaan. Rak nggih kemropok to kula. Sakjane niku nek foto kalih kula niku sok diupload ning kok ming separo ngeten iki.
Rak yo sakit to kula. Kek niki berduaan cedak-cedakan niku nganggo status terus mawon kula nek ajeng buka kok mak jedul ketok meneh. Anggere buka cedhek pun mak jedul ketok meneh. Nangis kula. Bingung kula. Nggih niku Pak RW, Pak. RW ini sinten to, Pak? Lah, katresnan kula niku Mas Tejo e. Lah pripun gek mongko nek foto berduaan niku terus di pajang digedhekke ngoten kula ya weruh. Waduh, kok karo kuwi kula ya ngoten niku. Kebangetan nek jare tresno kok ya ngoten niku. Ora tresno kok napa-napa kalih kula ki ya wong loro. Jajane wong loro. Mlaku-mlaku teng pundi niku ya wong loro. Tuku napa-napa ya kembar wong loro, ora nggih ayem ta kula. Ah, timbang sedih kula tak nembang mawon nggih. Tumetesing waspaku ora teko rasane atiku ninggalake sliramu priyo idamanku tansah katon esemu ngawe-awe rasane atiku ngelingake naliko karep laku mlaku ora nyono kasanmu welengku aku titip kembang mawar biru openono minongko tondo katresna monggo wis suwe olehmu nembang loap laop iki mau. Ampun. Nggih tambah sedih kok Pak Bayan. Monggo tak rungokke surasane tembangmu kok kaya kowe sajake lagi. Nggih, kula sedih banget kok Pak Bayan. Baper bete. Nggih. Kulo sedih. Kowe iki wong ora usah nangis wewe sayu kok dadak nangis demen ilang ayune. Kulo sedih Pak Bayan. Ah ngapa to? Ngapa? Niki lho berdua. Ora enak-enak iki lho. Endi-endi? Lah dereng dibuka. Coba dibuka, dibuka. Lah nggih dinunul dhewe. Masa dadak kok nunulke. Wah. Niku wah. Pak Bayan. Ayu tenan. Ya ampun iki mendah sing duwe iki ndah polae iki. Iki lah aku kok pameri gambar iki. Aku lah ya jujur to. Wah, jan. Wah, jan. Ngalem-ngalem kono. Lho piye ta? Niki pacangane. Sopo pacangane sopo pacangane sopo? Pacangane gadahan kula. Kok pacangane gadahan kula? Ya gadahanmu ki pacangane pirang-pirang apa piye? Nah, wis rasa nangis. Malah.
Pak Bayan kula pripun? Kula. Lho kok kula pripun? Lah aku ora ngerti permasalahane jare kok jare kula pripun. Jero banget. Wah. Lah, lah ora ngirep-irep. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya ngendi? Di sini. Jero banget ya Pak Bayan. Mangkel kula. Tak kandani. Pripun? Nek mung ben sampeyan ki ora cemburu ki gampang, ana sarate. Nek gur ben ora cemburu gampang. Oh, onten sarate. Ada dong. Napa Pak Bayan kula soale anggere weruh niku mrekite nyur kemropok ngoten niku. Sarate nek ben kowe ora cemburu kuwi aja duwe pacar. Nek ora duwe pacar ora cemburu, njur arep cemburu karo sapa? Nah nggih padha mawon niku jenenge mboten silisi solusi. Sik, terus kuwi sapa kuwi? Lanange kuwi tok separo kuwi sapa kuwi? Niki Mas Tejo. Weh. Mas Tejo putrane Pak Lurah? Nggih. Belah. Kok ora telu season? Iki ra Mas Tejo putrane Pak Lurah. Lha cah wedok kuwi sing ayu mliding kuwi sapa? Niku Senil. Sik. Senil ki ra si Elida Boyo Lali kuwi to? Nggih. Lah kok kowe yakin nek kowe iki pacaran karo Tejo? Ngerti buktine apa? Lah wong berduaan terus lho, Pak. Apa nek berdua kuwi mesti njur yange? Apa nek berdua kuwi mesti pacare? Lah urung karuan to. Ane wong cedak-cedakane. Kok asa dimatke wae. Iki aku yakin nek Mas Tejo ki ora apa-apa karo Senil kuwi. Ora apa-apa rak jenengan. Wes saiki. Nyatane niku ya entang. Dileremke atine. Oh nyatane ya. Rumangsaku ya ora ono apa-apane kok. Sampeyan iki nek ora ngenehi solusi kok. Ning marake emosi kula lho. Lah biyen ra aku ya ora gelem. Lah wong ora ngesir kok njur kon kene iki ya gelem. Ayo mah kok njur. Pripun iki solusine sampean? Wis ora sah. Esuk anu nanggap dhewe bae. Wis ning nek upama kula ki ora ngesir Mas Tejo ngono malah jenengan malah tentrem ya. Kuwi biyen duren-duren jati-jati, biyen-biyen saiki. Alah mau yo ngono. Oh, lha nek saiki aku wis kagungan kok njok sampean. Munggo ora ngono. Munggo heran ya apa? Jenengan ki ngendi kok apa? Ora apa-apa. Munggo aku iku wis urung kewengku wong liya ngono mbok menawa ya ora apane saiki permasalahan iki ora legan padha legan, nek legan padha legan ora apa-apa iki. Legan karo. Lah ngene sing ngesir sampean ki ya sapa? Nek ora ya wis saiki tak mulih atimu. Lah sampean ki mriki niku wau ajeng napa ta? Lah aku ki sebagai Jogobaya. Kira yen ngerti kahanane tentrem lak seneng. Oh, dadi panjenengan ki ming mlaku-mlaku ta? Oh, bakune ora ana apa-apa ya wis aku njaluk pamit ya. Walah. Kemayu men. Loh, apa roli kemayu? Apa ngersing kemayu kok durini tok? Ciblek boleh dong kemayu dong. Melaku biasa merak ya isa to kepenak to. Melaku kok dadak ngini. Loh, dia sih jenengane manusia ada pirnya kayak gini. Aku pir barang. Aning yo, ana wis dadi lagianmu. Aku nek ora ketemu kowe sing ngenil-nilan ngono yo kangen. Lah, maksud sih. Sehat Mbak Rini? Iya, alhamdulillah. Sehat Ibu. Iya. Ciblek masih cantik. Masih kayak dulu. Iya. Maaf ya, saya adiknya Sahrini. Aduh. Kue-kue. Kok lagi ngerti?
piye? Cara Dina Sarini sing perot. Lah iya. Ora apa-apa. Cah cilik kok dicekel angel ora jamak. Apa, Mbak? Apa? Kuwi kira tak kongkon to. Kongkon ngapa? Wela, anu ngawat-awati Dimas Tejo. Ngawat-ngawati. Iki kok malah kaya etok-etok ora ngerti ki piye to. Aku mari ngene iki ora masalah Dimas Tejo ngapa sih? Wela. Terus keprimen maksud lo? Kowe kira tak kongkon ngawat-awati Dimas Tejo kae ro si Senil kae iki piye ngono ra tak kongkon to. Oh, alah bener. Bener piye? Yakin. Hah? Ora hoak tok. Piye kuwi karepe? Kowe temenan ora mu hoak. Temenan? Asli. Sambunge tresno. Dimas Tejo karo Senil apa? Senil. Senil, kowe temenan. Yakin kok. Dadi ono gandenge to? Alah wis has keri pokoke. Keri wis pokoke ora. Kesuwen ya kaya kuwe lah, jan wes. Buktine apa? Ah, wis temenan wis pokoke. Eh, buktine. Aduh, jan. Iki kok mangkelke lho, Mas. Aku sing mung ora, aku ibarat ora. Aku ora seneng Dimas Tejo lah ya. Aku ora seneng nang jaban nang ati iki pancen seneng sedhi. Wong aku sing udu pacare sing ora karo Mas Tejo. Berasane kaya aku keprimene kowe. Kaya langsung apa piye? Ora mung weruh. Lah. Jenengane dina-dina ke video pisan. Hah? Apa kuwi? Video bis. Kok video bis? Video bisan ki piye ta? Kae sing raine. Sing bari ini nang kene engko Mas Tejo ya pada bae nang kono. Lah kol kan mung serai tok ya kabean. Jadi video bis. Macane nek bis gede banget. Lah iya. Pokoke dina-dina pokoke wes jan pokoke sing jenengane nang Facebook kayak aku sering ana sing maem bareng. Ana sing dempelan. Wong maning ya nyung wingi weru videone. Kan si Cenil kan oke sunggaran iki morak-marik. Iya. Diespre wis brek karo ilat. Hae kuwe. Wis pokoke wis jan. Ora mung karo tangan, mung ora karo tangan iki. Hege. Jan kowe iki kok lho. Wes pokoke barine anggar weru Mas Tejo karo Senil kowe wis pokoke ora aduh. Nek ngono tenan ya kuwi kabar iki ora ming hoak ya. Sing jenengane Mambakso. Mambakso ni ya semangkuk bareng ora masalah lah ya. Ora masalah. Yo. Lah ora digrujukun lah. Ora masalah ya semangkuk bareng. Wong maring bakule Mas, anu saya minta baksonya satu tok. Mm-hmm. Baksonya siji, bisa pergi cokot siji, terus cicot! Bakso be cokot-cokotan lah! Bakso siji! Tengok no kucur aku ya, iki tapi... Lah, pokoknya jenengan ke mung, caranya mung nangati ke lah remuk tok. Caranya ganti baikan. Tengok no iki wis hancur rebur ya toh. Ah, wis jenengane baju. Wingi nang video, aku ya nonton nang video. Anu Mas, aku pengen nonton. Oh. Nonton film dituruti, bareng. Dituruti terus ya? Dituruti terus apa njaluke? Wah, siki pakaiannya Senil warna-warna banget. Sing nukoke Mas Tejo? Loh ya Mas Tejo, sing nukok kena. Aduh. Dituko kena. Ki apa tas cangklong? Tas cangklong regane pira? Ngerti kowe regane? 1,5 juta. Halah. Kuwi tas siji kuwi. Siji. Alise pe diganti. Siku. Aduh. Ke alise Senil diganti nang Mas Tejo. Ganti alis apa? Mripate barang pe diganti wis. As pokoke main banget. Pokoke las jenengan kowe pokoke aduh jan. Nek ngono aku wis tambah ciloko banget iki. Saiki kowe melu aku. Uli iki masuk iki. Tambah keprok aku. Ayo, barang dono dibuka. Yeah.
Ripon Bu. Do sami keperanan kalih pasuryan kula. Aku lho niku pun mboten gumun kok. Kula niku anger kalih nganu Mas Tejo niku wong-wonge do kleru nyelukke. Tenan niku. Aku lho kuwi tau kok diayeli wong. Jenengan Mas Tejo nggih Mas. Boten alah boten kula niku. Dipaksa kula mesti Mas Tejo alah ngene. Boten Bu aku. Kula dipaksa kari dhewe sidane Mas Tejo nggih Mas. Nggih kula Mas Tejo ngono. Yo dhewe ngiling-ilingi rupa kula. Blas ra mirip Mas. Iki paedo niki wah jan iki seneng niki ibu-ibu saking daerah sing diklakson nggih Bu. Minggir nggih ta. Angge wah jan elak tenan. Wah. Nggih niki waduh Pak Jiono nggih Bu Hanum aduh Mas Nana wah jan nggih. Mugi-mugi sedaya sukses nggih Bu nggih Pak. Ah, wis jan iki kula jan nek kalih Mas Tejo niku nggih jane iki ming riyen niku prosese njedul ten donya niku le beda. Tenan niku. Jane iki kathah sik ngarani kula niku riyen kan tesih saudara kembar. Ah, ming bedane riyen niku apes kula pas di USG niku lho, Bu. Dadi Mas Tejo niku di USG niku kan bentuke janin wutuh. Wah, kula pas di USG niku bentuk kula tumor. Wah, guyu cindene guyu ngenyek ta teh. Aning kula tetep nganu kok kula iki confident percaya diri. Senadyan rupa kula elek ngeten iki Bu, mboten numuk, mboten sombong, pacar kula nem Bu. Weh. Niku. Tenan Bu, pacar kula niku 6 ning nggih elek-elek kabeh. Ning ra 6 ya Dik ya. Pripun nek weruh ngeten iki Bu. Nggih ta. Wis sing penting kabeh niku dilakoni nggih ta. Yo jiblek. Weh lah, HP-ku mau ndi? Yo. HP-ku mau yuk. Enten apa? Aku ki arep natar kowe. Loh, kok kula ditatar niku gek kula ki kepripun? Kowe ki iso ngandani juraganmu ora? Loh, napa juragan kula kurang dhuwur kok kon ngandani? Piye ta? Piye iki? Omongan kok malah kaya ngono, tak untir lho engko lambemu. Wah, diuntir kaya kontak. Pripun? Kudu nganggo apa ta ngomongan karo kowe iki? Nganggo duit mawon mah lancar genang. Nganyelke tenan kok. Pripun to? Dimas Tejo kuwi lho. Nggih. Kok dadi cedak banget karo si Senil, kok kowe ora ngandani? Hah? Kok ora ngandani kowe? Kowe kuwi. Dikebuki kaya ngene kok tanpa obah? Aku lah iki aduh. Ajeng obah kula wedi. Kowe iki ngerti ora to? Lah pripun? Aku ki mangkel banget lho iki. Aku ki mangkel banget. Ngerti ora? Hah? Angge mangkel ning kula ki nek weruh wong mangkel mboten wani ngemate. Pripun ta mbok dirembuk kepripun kula ki ra ngerti napa-napa. Kowe iki ra ngerti to? Sepiro cedake aku karo Dimas Tejo ki sepiro kowe ra ngerti to? Lah tau di meteri dereng. Kula ki ra ngerti. Wah, Juan, piye to? Pripun kula kan kepripun? Mbok kowe iki melu ngrasake aku. Ha melu pripun wong ora tau dijak e. Padahal sak rombongan kok payu dhewe-dhewe. Hei, hei. Aku ki nesu karo kowe. Anjur kula terus nesu ro sinten? Mangkel tenan lho aku. Pripun to? Dimas Tejo kuwi rak pacanganku to. Lah nggih. Kok dadi templek karo Senil? Hah? Wow. Kok kowe ora ngandani? Aku lho ki yo nganu e, ajeng ngandani yo kepripun. Kula yo tau nom. Weruh wong lanang kalih wadon do guyu. Do crita sing seneng-seneng ki kula kira yo. Dadi kowe iki ora iso ngandani to, malah ndombani to. Malah nyarujuki to.
Lah nggih, kepripun to? Kudune nek wong tresno ki sewiji, wis karo aku ki ya aku tok pil, ngono. Jan jenengan jiwa entrepreneur lemah sampean. Karepmu jiwa wira usaha niku perkuat pusat perbanyak cabang. Dadi nek Mas Tejo niku wonge bagus, pacare akeh niku umum. Wah. Lho kepiye to wong elek kok tepuk tangan? Rakompat. Iki tok bayar piro iki kok dadi ngewangi kowe iki? Iki bolane Mas Tejo e pripun to? Nggih. Wah seneng, seneng. Sakit aku. Mbok periksa. Periksa. Lah jare sakit. Nek wong ditanding-tanding iki rak lara banget to pur. Nek ditanding-tanding iki lara iki mboten cah bertanding. Tegese kuwi, aku kira wis sesambungan karo Mas Tejo ki suwe banget. Nggih. Wis kari ngetok. Tok. Lah kok malah ngerti-ngertian tangen-tangen-tangen-teng karo Senil kuwi. Jenengan kale kok tioplat-aplot. Wah, alah dadi perkara Mas Tejo niku ngupload gambar kale Senil. Heeh. Wah. Kayak gambar iki wong loro ngene-ngene iki kalau po. Aduh. Tulung adegan iki didawakke. Pripun? Aku tulung ana. Wah, butuh pinten? Butuh pinten piye to? Ah, kepiye to ya? Ngandane ana Mas Tejo kuwi. Sapa meneh iki? Apa blek? Kowe cerita mas, karo mas, ngomong. Mas, mas, jenengan niku dadi wong tua sing sabar. Hei. Iki kok dadi malah cerita karo wong-wong blek. Ampun terus Mas, diajar. Hei. Kowe cerita karo wong-wong. Terus aku diajar Mas. Wong tua sebagai kanca kok ora iso ngomong kanca. Kowe cerita karo wong-wong. Sik. Kowe cerita apa karo wong-wong? Kok nanti Rini nangis sak para-para jare kelaran nanti mergo aku kowe cerita apa karo wong-wong? Sik, Mas Tejo. Kena apa? Iki piye to? Kok dadi malah kowe sing tamplak kok? Anger wong jengkel, kene didu jengkel ora dadi. Kudune kene jengkel kudu didi elu. Ciblek. Kowe ngomong apa karo wong-wong? Ngomong apa? Ada apa sih? Kepiye to iki? Kepiye to? Hah, jan. Sik to. Iki nggonku. Ya ngono nggonmu ya nggonmu ngene dipet kabeh. Aku arep ora ngapa-ngapa ning Mas Tejo ki iki jengkel. Lah iya jengkel aku kowe aku terus ora ngapa sih nyuruh ngapa-ngapa. Lah kudune harusnya dielus. As ora usah kene wae. Ciblek kok rumangsa aku mbak mrene. Eh kan aku ora nang kene mbek tetep mrene. Kok sik kudu tak rampung sik urusanku karo si. Sik kula tak takon. Lah ki ya perlu diuntel ke. Temene duntel ora kewargen. Iki kok seko Mas Pur nggih. Mas Pur nggih. Kowe mesti ya krungu kabar sing aneh-aneh tentang diriku karo Alida. Ya ora? Nggih. Mbak Rini mesti krungu kabar aneh-aneh tentang aku karo Alida. Banget. Ciblek. Aja ngono ya, Mas. Aja ngono. Ciblek. Kene. Piye ta kok? Karepmu kepiye? Karepmu kepiye? Kowe njaluk tak pateni saiki apa kowe mati dhewek? Waduh. Kok rumangsa aku? Tarik kita, waduh. Lah aku dipateni aku tercemar diriku dan namaku disaen terus masyarakat lingkungan kene. Gara-gara sing cerita jare jeblak, kowe cerita apa? Sabar, Mas. Riki sabar. Aku ngesep maning lah sing episode bareng karo Mas Tejo. Sik toh. Iki sing ciloko aku kok sing badhe malah kowe rumangsaku. Sik, kula tak takon Mas Tejo. Pak Bayan kula nyuwun pertanggung jawaban. Niki kula tetak nun sewu Pak Bayan. Sabar dulu sayang.
Iki kok sapa-sapa dikono to? Pokoke dadi cibleke bating ana iki. Ki piye ta iki? Sipur. Dalem. Tulung golake Bagor. Arek nggo apa? Kucing endang wadahi. Jangan emosi dulu, ntar. Kulo niku ngomong apanane? Apanane kowe crito sing anane tentang diriku apanane? Kowe gawe-gawe ciblek. Boten gawe-gawe. Ning nyata ora kuwi. Coba. Niki jenengan kali Mbak Elida. Iya. Mbak Elida kan napa niki sanggulane morak-marik. Heeh. Lah terus sprene mboten enten. Iya. Lah nuncemu ngangge sprene jenengan niki. Iya. Lah sniki tuh. Iku mboten. Cici. Iku mboten. Iya takoni iya. Ora iya to. Nek ngono panjenengan ki sio-sio karo. Mbak Rini. Mas Tejo. Sampean niku putrane Pak Lurah Mas Tejo. Nek ngene iki kudu iso ngrampunge perkara. Polane kula isin wirang mergo kula ki rumangsa putrane Pak Lurah anake yeah. Pak Lurah. Mosok ora dadi contoh sing becik ta Pak Bayan. Mulane niku nek sampean werna-werna karo cah wadon iki ra ya mesake to. Niku ki sing cerita mergo. Aduh, niku lho, sing cerita mergo niku lho. Waduh nyampluk wadah kacang. Sik yen ngaten kula tak takon. Ora jane karo Elida niku enten napa-napa menapa ora? Kula mboten enten napa-napa. Nek mergo si tikus piti niki lho sing cerita nang endi-endi nganti ayo anjur kapasitase Senil niku napane jenengan? Iya ngapa ta ya? Mangsa aku kok niki Pak Bayan. Niki Mas Tejo. Niki nyetak-nyetake. Kok cemburu banget. Niki nyetak-nyetake kula. Nek jare kula niku dilati rambute elek si Elida. Neng nggih mboten. Ya nggih. Lah kene ya iya. Sih, terus saat ini kulo tak takon. Terus panjang jarak aku gandengan karo Ali Arija. Jenengan kan gandengan, kulo wingi ngerti videonya kayak gimana nih. Gocain mbak, gocain mbak. Gandengan nih kayak mungkin apa mboten? Engge. Kok ya ucal ya? Saat ini genten kulo tak takon yang yuci blek. Jor sampean le ngandak-ngandak ke, le cerita. Hei. Bari niki ajar. Yo ra ra ra. Yo iki belani ki ye. Belani piye? Nang ben kok tene Mas Tejo kenal. Ben arep belani ben belani aku. Jalan ora ketang paru. Wes ora. Sampeyan le ngandake Mas Tejo karo Elida Senil niku. Cerita ro sapa? Ali Mbak Rini. Neng kula yo ngeroh dhewe. Neng nggon status e. Genti tak takon, sakniki genti tak urus. Kok dadi sampean ana wong jejer? Kok kosek kaya dene wong bidur niku. Jane wonten apa? Mungkin. Lah nggih kula. Nyun pamun mergane basa aluse niku mboten kosek anu Pak Bayan gatelen ketok. Mati cedake. Sik, iki apa sebabnya kok Mas Tejo cedak sapa-sapa kok kok sendolani? Lah kan ceritane pripun? Kan apane apane? Cedaan. Cedaan piye? Cedaan karo. Iki kudu cedak, cedake cedak seberapa ngono? Cedak banget. Lah iya, apane Tejo? Ya cedaane. Pacare? Pacare? Maksudnya jadian derek sampean. Durung. Lah kene iki ya durung wong dudu apa-apane kok ono. Anu urung pacare bae uli reang bae. Ujarku lah wis pacare temenan. Aku tiwas-tiwas. Ya wis anggar kirane udu pacare pe udu pacare. Boleh Mbak Hanum saya? Berarti kan? Aku minta izin, boleh kah? Ah, kalau Mas Dimas Tejo sama Cibrak cocok. Mbak, ayo kita. Mbak Hanum, ayo kita. Ampun, ampun, terusin mereka kalau anak-anak kelinci loh kalian ini. Cibrak sayang, kesini, kesini. Ya, ada sesuatu buat kamu. Kamu adep sana dong, adep sana dong sayangku. Iya, silakan ya. Sulapan ya. Alah Ayune. Ya ampun Ayune. Ini kacu dari Dimas. Bukan punya Sipur. Si. Tak terus kelehku ngelarah perkara iki. Nggih Pak Bayan. Mas Tejo niki Mbak Rini dudu apa-apane? Lho, kula niku cen caket kali Mbak Rini, ning belum ada kata pacaran, rak ya ngono to jeng. Mbok heeh. Monggo. Ya mengko dhisik to. Wis tunggal dene, wis kosek kuwi mau. Lah wong kena urung dadi pacare nggih gawe ribut wong, gawe bingung wong. Jangan nggih sanes pacare. Sanes. Sanes. Wis ribut iki malah kowe kok. Lho kula mbok kula kan ditakoni. Pisane kula gawe ribut wong ditakoni mbar ini. Akhirnya kan udu pacare. Bener udu pacare Mas. Iya. Entuk meneh. Ketemu wong Tejo wae sing mau genten iki.
Genten iki. Genten iki kula-kula iki ya pengen. Genten iki. Nyong delongake blenger. Blenger banget Pak. Mari iki cobing keliling gendruwo kok ngawur rasane. Jar nek iki Mas Tejo karo Senil pripun? Lho, kula nu kalih Senil nggih kancoan, kanca seni, kanca makarya, nek latihan barengan, gandrungan barengan, ya wajar to wong mengekspresikan lagu tembang ben dadi kaya rasa tenan to. Padha dene ora ndarbeki rasa. Iki suwe-suwe dadi kompor kuwi muan. Cipre. Bon saiki ngeten. Kalau gue ngeleh pras-pras karo sopo-sopo. Mas itu, orang nyukup. Kayak kekep cagak listrik. Orang nyukup. Malah kayak tengok kalau kemempel di tasem. Yu, sampean tak kandani. Oh, nggih. Sampean ini asli ngendi? Kulo Banyumas. Nah, wong Banyumas itu mindake apik-apik lho kok dadi sampean tukang kompor niku pripun? Niki mboten manut gabung Banyumas. Lah? Banyu peceren niku bocah niku. Provokator kowe jenenge, provokasi kowe. Tolong dong kalau bicara jangan kayak gitu. Nah, coba kayak gitu. Nek kamu tuh becik apik karo aku ra nyetak kelolo ya kowe Banyumas. Tapi kan aku enggak begitu dong. Sampean ki iso diconto. Mungkin di anak kuliah, mungkin nanti tuh mindamu ditiru karo si Gayo piye. Boten kula niku boten ngompor-ngompor. Arep mbok balani meneh ta? Tidak. Sampean ki tunggal dene ame kelodangan kok. Pun saniki tumindak sing ora becik niku kudu dilereni. Nggih. Saguh ora? Saguh ning sing penting kula nggih jane boten. Boten piye? Boten cerita napa-napa wong ora piye-piye wong ora kae sing sakon kok. Ya maksudku jenengan ki rasa aneh-aneh. Lah kenapa kok jari teh ngembari? Nah. Oh, Ye. Berarti kita ningkahkan sekarang. Dadi malah kabeh aku ora gagas nek jari iki padha. Jebul karo pras-pras karo kene karo kono ora kelakon kok njur gabrus wit asem. Sik. Niki kula luruske. Niki jarike padha niku mboten mergo jodoh seneng niku mboten. Mergo mindringe padha. Berarti pancen sesuatu hal tuh tanpa dinyana, tanpa dikira nek jodoh ketemu dhewe-dhewe. Yo sipur ciblek. Monggo Mas Angger kalih menika. Lah wis tak yo tak yo pas iki lho. Lah wis pas to iki. Yo ra murung yo padune arep ngrangkul jembel to. Ngopo meneh arep ngopo meneh? Kenapa? Hah? Pun, santai ya, Ton. Niki. Kok ndak selak keterak berita yo. Rumah aku kok entuk. Mbak Rini, sesuk meneh nek seneng karo wong lanang ku yo bloko. Dari awal itu sudah kulo bilang. Nembe ajeng bloko ning nganu. Masa baline wong yo nek ketemu yo gur, ya niki cok ngirim kula ngajak jajan bareng kula kancane ini kan mboten ngerti nek gadah rasa sama saya. Terus panjenengane putra Pak Lurah, aja saben wong wadon diwenehi harapan. Ngono marake kisruh ngoten niki. Kula mboten kaya harapan gur tak kaya hati yo Pak kula niku. Arep tunggal dene harapan karo hati ki apa bedane? Tunggal dene kowe rene kuwi dudu apa-apane yo mung kanca, yo duga kira le srawung. Karben ora tuwuh Panyokro bawa sing werna-werna. Sesek iduku tak jukuk nang iduku ra sida balik wis balik. Selen balike piye? Lho kok idune dibalekaken? Kowe bisa. Ciple. Kowe iki wis insap lho iki mau. Oh iya insap. Dipur, kowe iso ngomong karo ndaramu karo juraganmu. Nek arep tuh minta ora becik ya kok kandhani. Nggih. Kula elekne nek kira-kira menggok, mengke kula sing menggok kon dhek sing lurus. Ora wis, pokoke ayo padha rekonsiliasi nembang bebarengan, ya. Nggih. Nek lagune gethok parang mboten Pak Bayan. Lho, apa-apa oleh niki, wong iki asipat mung seneng-seneng kok. Mumpung para gethok-gethok kumpul. Yo geser maju. Nah. Sakit nyanyi aja bareng-bareng ge. Dulur-dulur ge. Sore-sore padangku
Menapa dene para pamriksa ingkang samangke lenggah wonten ing studio ADTV Yogyakarta. Dipun sengkuyung ugi menika kanca-kanca pengajian saking Aisyah Sambirejo Semanu Gunung Kidul. Moro kaya ngapa yel-yele? Ya, ada yel-yel lho. Nggih, monggo. Yelipun Oh. Aisyah bersama umat. Oke. Okay. Niki sing seke tunggal malih menika pengajian saking Jumat Pahing saking Brajan Sendang Agung Minggir Sleman. Wow. Jare yo wonten yel-yel, monggo kaya napa. Nggih, anu mawon. Kula sembungok yang tinggal teriak oke okay, ngaten nggih. Nggih. Pengajian Jumat Pahing sesarengan umat center. Oke. Kompak nggih. Kula sing marahi soalé. Nggih. Ugi ngaturaken genging panuwun katur ingkang sampun kintun Sekar Macapat menika panjenenganipun Bapak Sadipan ingkang lenggah wonten ing Bejiarjo Karangmojo Gunung Kidul. Wah, tonggo kali semanu niku. Angge milo salebeting jenggeling mono suko menika ingkang dipun kumandangaken boten ngemungno Sekar Macapat Pangkur. Sinom Dandang Gulo lan sak piturutum namung jangkep kalresan wekdal menika ingkang badhe pun aturaken inggih menika Sekar Macapat Pangkur. Sing nembang Pak Bayan mawon, Pak Bayan wonten bisi-bisi saking sedulur Semanu. Nggih. Jadi rawuh mriki mbetul oleh walang goreng kalih dewa. Monggoten. Kula kinten betul. Agi ora usum jare. Nggih. Oh, nangga mangga. Miwake tata trapsi status rak nyambung to gawe status srana HP pu niki calak-calak gawe bingung alon-alon kepiye kepiye arep anu wis arep pipis nek kepiye
Saya tadi jatuh. Iya. Maraku ninggal etika. Musanane trung tung tung tak gendelen nganti pacare co pamriksa ing dalem menapa dene para pamriksa ing studio Jenggleng Manasuka mila nulat kalian kadadosan-kadadosan ingkang asring dumados wonten ing salebeting masyarakat menika namung kinarya tulodo sing apik diagem sing ora apik prayoga aja diagem nggih sak kondur panjenengan matur sembah nuwun Mas Nana Pak Jiono Mbak Hanum, matur sembah nuwun, sugeng kundur, mugi rayu ingkang pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.